Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini mau selamatan, syukuran ya, kecil-kecilan ya. Kita ikuti terus kegiatan hari ini. Kita terima kasih semuanya yang sudah hadir di channel kami. Semoga sehat selalu. Tengah bener lah belum. Ini lho penake, nutupe pas dilebokne ning kresek. Oh enak wi, ya ta Pak. Iki ngene lho dhisik tak toto biru-biru kok karek noto karo ning kresek. Dhisik ngapa. Oh, nah tak kira sing engko sik anu sik rubah, bener rubah. Ya kan mencle-mencle kan Aku mek Aduh. anune biru Iki kleru ndak bener. ijo ijonya. Ungu. Ijo lho. Tek ndi. Lah tuh ora Yo apa. kuwi, yo wis tak tuki ku yo kuwi. Ndi? Aja sampe anu kliwatan diweki iwake lho kok kliwatan.
Makanya awake dhewe Lah ya tak ditutupi nyengkang yo. Lek nang teko iki wis urung iki. Mun kok kaya tak lungi to koyo ansam. wis to engko mangane karo mlebokne, karo mlebok. Karo karo mlebokne kuwi kok Mudeng ditutupi aja mbok tutupi sih. tor ning gone nikah. Bar ditutup segone kuwi lho. Ndine. Iki Wis to. Tutup plastik. Iki plastik. Lah iya, dadi kresek iki dikajatne ngono lho. Heeh. Anu Pak. Opo ya? Anune pas paline ndak pas ngene. oh ndelok ilek ngono. Apa nah? Eh, Anake tek icik kan tapi ora apa-apa kae ya, tutup. Pulanmu lek Iki ya, tutup iki lah ya, tutup iki ya. Ya, ya Allah. Ini kan segone. kresek kan pantes. Nah, pantes kan. Nek saya nek kupingane ngene kresek gampang jebol. Iku. Pira luputku iki. Napa? Mang Mbah Kalis iki ya. Napa? Kan mlaku. Mlaku mangkomu kudu sampar pecah. Mangkok Mangkok apa? sing putih ning bulu kuwi. Luwer. Oh, serapu. Sing ngami Oh. biyen lek kadung Eh, pecah yo. pecah. Hah, ya mah mangkok iki mbok. Cene aku tak bawa. Kita ada. Aku nuku. Jono kok lek kan nesu kan dalan. Tekan Ini pun kalau sak keluarga terus kalau paling ayam tentrem panjang umur dan kembali sehat walafiat dan sakit kalau aturaken menawi wonten kekiranganipun lan kelenturanipun kula sak keluarga nuwun. Jane akhirnya mana kayak gitu, Mbak? 40. 50 kan. 50 kan.